دعوت لله لم تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوان. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li Indonesia. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin khairil manusia wa ala alihi wa ashabihi alladzina hum manusia-manusia yang memanusiakan manusia. Amma ba'd. Hadaratil kurama wal fudala, para alim, para kiai, para ibu nyai, para sepuh, sesepuh, bini sepuh, habibun al-fadil, habib Hadad Bidin kok lalia sing tak eling-eling Bidin Az-Zahir niku As-Sadin, As-Sadin wong sedan Bakil. Kula pinginane bethuk Habib Abdurrahman Al-Addas, aku Al-Gembuk. Iya, bolok kowe. Yai Mujahidin lan sedaya para guru sing ora ana bayarane. Ya Allah nggih. Kula pun tak ngomong sak kecekele wong udan ae nggih. Wong konoan ya dikei plastik kok. Kembang ya kembang plastik. Dadi ana kiai saiki ya ana kiai plastik. Ora ana madune. Metune kiai plastik ku nak wayah ana pilpres. Sesepuh lembaga tokoh masyarakat desa, sedaya perangkat desa, Bapak Ketua RT RW, Bapak Kepala Desa utaminipun Babinsa, Babin Kamtibmas, Polisi RW RT sedaya ingkang kawula hormati, sedaya panitia penyelenggara, ibu-ibu, bapak-bapak, wali santri, sak santrine, sedaya ingkang minulya, yang sangat aku cintai, istri saya sendiri. Nyumbok kan nyenengi begengge. Kula njaluk kursi ele-elean niku aja. Kursi, aku ra ketok ra. Wong dhuwurku padha kaki tiga. Iki ngeten. Iki lho kok Pak Sapar. Aku dikai ngene gedine semene. Nggih. Syukur termasuk dalu niki syukuran apa iku kaplah akhir sana nggih madrasah Miftahul Ulum. Ana Miftahul Katok bareng soalnya. Mriki Bib. Wis saged selir aku wis. Iki sarungku teles. Nah, iki. Wong syukuran ilmu iki sikilku ra gaduk iki. Ya Allah, Kyai. Ya Mujahidin ini luar biasa. Kula ndek wau awan ya wis liwat kene. Enten kula nggih ndonga muga-muga engko bengi udan aku ngono. Ben ora patek suwe. Lu ngetes sampean wong ana Isra Mi'raj lu ngetes kok nggih. Nah ana udan kok tetep berarti ya niat. Ngoten nggih. Upama jenengan wau ajeng mangkat ana sing ngendhek, bu ora usah pengajian akhir sana, jagong mbek aku tak kei dhuwit 500.000 mangkat apa jagong.
Ya, iki ora dienggo mikir. Lu senyeki ku sapa? Wong 50.000 tukarane 5 taun. Mohon kula donga, muga-muga ilmu sing diperoleh saking Miftahul Ulum diparingi dados ilmu manfaat barokah. Amin. Kok amin ki serah karepe. Napa? Lah nggih, ilmu manfaat barokah niku ilmu sing piye? Non? Lah iya. Kowe ora tau madrasah iki. Iki madrasahe ketoke murah-murahan iki. Ana mbayare mboten? Non? Lah mbok kon pinter nganti kiamat ya ora pinter. Nah ora bayar ya cukup rasun sirah hajabatun naimun turu naksan ngantuk mulai. Mulane mburi-mburi ki akeh do bantahan tok. Wong madrasah kok gratis. Iki aja-aja seragame iku urunan kok pilpres. Eh, iki dididik para guru. Iki aku sikilku kok jinjit iki piye Pak Sapar? Iya selalu ngene akhir. Ngene dijejeri PK iki woten. Mun beb iki ayo. Wong duwene iki ya mbah golek apa? Pun ge syukur ge diparingi ilmu. Wau pun kula buka hadana li Indonesia. Syukur awake dhewe kok uripe ten Indonesia. Golek ten Mekah enten mboten ten Mekah Madinah, pengajian sing ana kembange plastik. Ora. Syukuran ilmu kok karpete bolong-bolong Pak Sapar. Ya Allah. Jajane manggis cilik-cilik. Ini mesti kecute. Mulane ora tak demek. Ya Allah nggih. Jane sing wajib mulang niku sinten? Ada meneng ae nek. Non. Kok ora diulang dhewe sebabe napa? Yo. Ayo terus. Wong sing bantah iki wajah-wajah BLT. Bocah cilik-cilik ngene iki dadi sok muni kok. Allahumma firli wali wali daya warhamhuma. Rabbayani kok ora kamar Rabbayani kabira sebabe apa? Ayo tak kei dhuwit. Dhuwit iki berarti nyesel selisak ae. Iki dhuwit lho. Lah diganteni kursi timbang melok oyok-oyokan kursi DPR. Nggih lah iki rada lumayan. Oh. Engko nak kula ngaji ten Malang winginane iki sarangku dileboni orang-orang. Sikil iki iso munggah ndelalae aku kok rangkepat. Nah itulah Indonesia tanah yang tanah kita yang ora muni wong ora cinta tanah air yang sakti. Di sanalah aku berdiri jaga ibu sejati dan sedan. Indonesia tanah tanah yang aku sayang. Marilah kita berjanji. Ngono tak ya ketunggale.
Indonesia abadi. Dia mau ngorak dinyanyi no, Bib. Nyanyi kok betul balik kok wetan kali kulon kali ya. Tengah kali tanduri pari mesti mati. Alamatnya anak soleh berapa, Bib? Pitu. Alamatnya anak soleh iku pitu. Sekarang dewe. Bocah cilik-cilik jejer mare. Sandangane tumindake Islam agama Allah pengen Muhammad na kitab Quran penuh berapa? Pitu. Gen entuk pitu lo enggak papat. Anak soleh papat. Di sini apa jasate mukmin. Saka itu di sira iso mukmin. Komen saka mukmin. Mun tak seneng-seneng nek madrasah ra bayar nek dipidatoni tenanan lah apa. Bapak dan ibu wajib mengajar. Ora galak ya. Ora bayar galak ira uwis. Entek kabeh ya uwis. Kiye Mujahidin kok demen mulang ngene-ngene iku nggo apa? Mulai mah anakku lho nak sore. Kulla syahrin 100,000 rupiah. Berapa? Alah, ora roh, gratis. Anakku lho iso non. Non. Bocah iku wiwit umur 7 tahun kudu ajar tata keben ora getek. Lha iso, ora bayar je iso. Kudu tresno ing ibune kangru. Awe cilik marang bapa kang gem. Iku anakku nak sebulan orang bayar kula sing ngeki hadiah gurune 100,000 anak 5 guru negeri kukut. Kula niku sengaja kula bodoh-bodoh liwat Pak Sapar nyapu tak pameri aku nggo mobil anyar sampean ranite aku anyar gris iku ora tak gawa ndak do iri. Guru negeri wani tuku mobil anyar kaya aku loro. Ha? Mesti nyolong duit negara. Insyaallah nggih. Sing wadhib mulang didik niku wong. Lah nek ora iso agek dioper. Bu. Kok ora diulang dhewe kenging napa? Nek ora iso carane pripun? Sepeda motor moro pasar kok mboten dilebokno sebab apa? Ulet-uletan terus dititipno. Sepeda motor dititipno dilapi mboten. Sak titipan pinten? Nah metu balik nem bayar malih mboten. Berarti sak wulan imbe mborarok. Berarti anak karo sepeda motor absi pundi? Ya wis. Ngono syukuran barang entuk kembang barang iki kondi. Ndalo anak pinter, Don. Bu. Wis aja nyanyi-nyanyi ae. Wong lanang kok ora iso nyanyi-nyanyi, kopior sampean. Lah kok kopior duite dientekno ngene-ngene iki lho. Sing marai online ya ngene-ngene iki. Yo kandhani kok. Serang gadek. Ini pinggir kono ra wis. Tua-tua kok ning ngarepku nggo apa? Dicedhaki mambure mason. Sengaja niku nyonya kula takjak niku mau. Nyu masyaallah nggih. Niku kula nun. Aku dhisik dinyeki karo Kiai Mujahidin. Darane aku ora payu rabi yo.
malah untuk bojo Jakarta ora payu ning Rembang ora paten. Malah bojoku ora tau takok dhuwit, nak takok uang. Bojo kula kuliah sastra Arab. Barbarane ora iso jajal zaitun terus dadi sastra gantol. Nak bojo kula kuliah kok rampung duwe titel sastra Arab, mongko nyalon DPR. Aku ditinggal kaya wong ngemis. Nak padha ora duwe ijazah e kare tura. Towa. Towa. Pak Sapar kan SPD, nggih. Tak delok tulisane Pak Sapar SPD. SPD ku sepeda. SAG sarjana alam gaib. Kok ora percaya? Iki samburiku ngertos pertanyaan kubur mulai kuna pekek nganti akhir pekek. Iku isine manrobuka. Ora ana pat pertanyaan Pancasila. Lha ngono kok ora bayar. Jikalau tidak mampu sen madrasah sudah banyak ber sekolah umum penting ar nya bahasa Indonesia kok ne ini rak disentak ya iso lemah jantung iki mulane Gusti Allah sosok jujur ngetokno bledek silir-silir ngene iki grimis pajar-pajar ana swara qusalatu khairum minan naum sing wedok nguntel-nguntel sing lanang umume wong iki sing teko ora umum soal e kira-kira nututi as-salatu napa mempertahankan untel-untelan ya wes kono terus nakon mulane sok-sok dikai bledek toer pisah ta ora kowe ya iki dididik nggih bocah iku supaya iso mikul dhuwur mendem aja ngantek mikul ndek mendem cekek ngudang anak kok gen iso mergawe bakune pedhet piye lho sebagian saking kebahagiaan pun ngertos enten pinten dan anak iki papat beb duwe bojo salihah ngertos bojo salihah napa jengene salihah ngono wong jengene salihah kok tukang ngrasani wong bojo pripun ora roh madrasah gratis kok mbok kon roh iki udane kok nututi aku. Iya wa angin basu sepoi sepoi bata. Wahai angin, sampaikan salamku. Iki wong Indonesia, nggih. Nggih. Nek ora iso madrasah banyak berdiri. Sekolah umum penting artinya, tapi jangan lupa Bapak dan Ibu bakal meninggal kok meningkat. Butuh doanya anak yang tinggal sing isa urip. Jikalau anak buta agak. Jika ingin apa? Bisakah kirim Mimi dan Mama? Kulon ku pengalamannya kata tonggo pondok disini mau nembolotok Pak Sapar. Weh, kulon diundang tak wacana Yasin dulure sing Semarang teko ngamuk-ngamuk. Uang urip-urip kok dipateni. Dadi di Yasin iku rumangsane di mateni. Lah nek Yasin nggo mateni wong timbang do kurang ajar ngene tak Yasin gen do bongko. Nggih mboten. Iku ora tau ngaji ngoten niku. Cilik kuburane bapake ora tau, malah muni ring kuburan haram. Bakune ngletahi patok piye?
ngono jenazah dikawal la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lu ngono iki kon sing takok dalil geblek kok nganti ngono. Ngono iki ana dalil, ora usah dalil wong iku cangkemku dhewe. Besok bapakmu wacana oleh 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 oleh. Cilaka mboten. Anak ismene ya Allah, Allahumma ighfirli. Wau ora kok kamar bayani kabira sebabe napa? Ora ero. Wong ora mbayar. Wong mlebu warung ae ndelok bakule wis mbayar 200 kok. Bu. Berupa tahlil dan sebah. Ibu dan bapak nyesal akhir sabda nabimu ikala mati. Nak cucu Adam amalnya amalnya putus selain ti. Aku ora kampanye. Nggih, telu ida mata bu Adam. Nggih, kangge le. Amal dan ilmu yang nomor 3 wong telu kalong loro kok. Anak yang soleh penerus amal ibu bapaknya yang dah meninggal. Kula iku nate takziah. Suwi ngenteni anake kok kuliah. Jare kok Kudus, jare kok Juwana. Wong takon mulai, wis mulai. Ngenteni anake ngantek kula muni, "Nak anake teko engko kok ngantek wudu nyalati bae. Mobilku cangking aku." Tekan kono mau nangis blok. Mbah, kowe mati, Mbah. Wong kowe sedelokne ya bongko. Iku lho anak sing ngene nggih. Kamar robayani sahira, wong tuane sare didongakno. Anak nggih. Nggih. Niki mandi dongane. Mergo urung duwe dosa. Ra nggih le? Ya Allah, diongkosi, Bu. Bu. Wong golek ngilmu kok ora konsep Imam Syafi'i jare. Akhilan tanalal ilma illa meneng wae disintatin saumbi ka antafsili habibayani dukaun wa khirusun waj wajtihadun wa bulghatun wa irsyadu ustadin wa tunu zanan. Madrasah ngene iki serasa dulang teman-teman Pak Jaidin para guru wis dulang elek-elekan tak wis. Iku piye sih? Kula niku muter teng ndi-ndi. Nek iki ya siang teng ngene Bluro ndek bengi teng ngene Batang jam 4 teko omah terus mangkat maneh teng Bojonegoro dobel. Kula wau liwat rene Ranata-nata son. Gusti muga-muga kebengi udan aku ya ngono. Sing teko gen sithik jajane gen turah. Ana udan yo gremeng. Rumasane udan iku kok ndi? Nun. Wong niki mangke hasilnya ilmu manfaat barokah. Niki ana udan teh ora padha ae sami. Amot. Ana udan kok gremeng. Ora udan. Gremeng. Kula niku diwaduli. Iki tandur kula garing. Aku ora takok. Ini saya ngangkat nandur sawah sapa? Ayo, Bu. Ya sampean iku. Wong ana online percaya kok jari ganjaran dikirim kok ora tekan gone. Masa malaikat luwih pinter menungso, non? Non? Meneng ae. Kan malaikat la dibira ben wa umran dan sedap babada. Ya Allah ge. Bu, anak ki mboten usah tinggali pabrik. Ditinggali perusahaan, ana pandemi teko wae.
kopior dasi. Ana pandemi sing ngelu sing duwe perusahaan apa sing rada apa-apa. Gampang iki jagong mawon. Kok padha ngelune jare? Malah sing rada apa-apa tangi turu entuk 600.000 cek. Mulane ana kabar pandemi teko selamat datang corona. Kandhane ngaos niki. Wis kaya nyanyian Jawa lho. Ngaos ning ngaji niku wajib napa buta? Yo pating clonthet. Kaya DPR wajib napa buta? Salat niku wajib napa buta? Napakoi nek blanja bojo wajib napa buta? Sampean sing dikeki ora usah ngomong. Sing tak takoki boloku lanang. Nek blanja bojo wajib napa buta? Ngongkok ae sampean ku. Ngene bojone mesti ngelu kok. Napa? Idza ta'aradul wajib wal buta, nana wajib bentur kali buta didhisikno pundi? Ya wis ngerti ngono. Lae nyambut gawe entuk 50.000 ame digo muleh ratane ana kampanye ra ana dalane. Golek terobosan petuk bakul kopi pangkon. Bakule menger-menger lambine kena karmin. Pakaiannya karek separuh terus diampirno umume wong mboten jenengan jenengan ra umum kok ana meja kok ra ana etek-eteke ora umum kira-kira 50.000 tekan bojo napa mandek ning nggone bakul kopi yo kandhane mulane kula takoki ngene iki lho sing dereng salat isya sebelahe wis aku durung aku wong mek ketemu Gusti Allah kok ngebyek jam pinten. Dan ana salatu khairum minan naum. Wis siap. Nang donga kok ora isin. Gusti nyuwun rezeki sing kathah, nggo ngebreki ndasem. Niki Beb, tulung mboten usah nyanyi ngono nggih. Allahumma duwet akeh beras, ndek ngene ngene. Ning ngene gabus, kabipe ora ngaku. Itu lho Pak Yai kiyaine muni, kabipe alah padha ora bener aku. Wong warane Kanjeng Nabi ku Allahumma aghina miskinan. Gusti kula nyuwun urip miskin. Kanjeng Nabi seneng wong miskin apa wong sugih? Kula baleni Kanjeng Nabi wayuhibul fuqara masakin apa seneng wong sugih pangkat? Kanjeng Nabi seneng wong miskin. Lah jenengan pengen diremeni Kanjeng Nabi apa buta? Ya muga-muga dadi wong mula sedulur nyanyian kula kathah kok tak nggon murakno bojoku nek ora turu-turu tak wacana inta zakuri jironin bizi salami majel sadam anjaro memoklatin inta zakuri jironin bizi salami jazam ta anaka maksurun alal menengi ngapale siji dipamerno aku. Minta zakuri jiranin bidi salam minta sobabat damu yadri khakiyat ntei. Minta zakuri jiranin bidi salam minta bitu tauban ngalah-ngalah wengkek kurang syarat. Wong anake ora bayar kok mentolong go gelang emas ora diisin gelangnya cukup karet mak lungguwe kesuwen kok kringingan iso dinggo ngerut sikil. Ngene iki lho sundaene kok Kyai. Hayu jaiti nama ngundang kula sing mangkel wong wedok-wedok ngene iki. Lah nggih le. Wong wedok nganggo gerang karet moh untuk mengamankan Indonesia ampun nganggo gelang emas. Engko ora aman. Nganggo karet kabeh. Nggih apane terakhir duwe arek. Nek bojoku ngono pancen wis kadung sugih. Lho kandhane. Pak Sapar, iki te meragukan yang. Bojoku ku tak tukono emas 250 gram. Percaya mboten? Pepean omah. Nun. Percaya. Wong ulang tahun pernikahan yang ke-15 wis tak kei hadiah CRV. Poso-poso tak liwat no ngarepe Pak Sapar.
Pak Sapar melenak dikira dudu mobilku. Takai plat 1986. Duwe ilmu soalnya. Oh, ngono kok orang bayar. Akhirnya bojoku 1986. Sing iki sing siji urung tak templeki nomor. Gene kok ngono. Waya pil kok tuku pil mobil anyar, gen ora disogrok. Aja kok malah atong-atong golek. Kiai semeh dadi wali, terus dadi tim sukses. Waline batal. Ya Allah. Wong pemilu sing ana ya ini gerang-gerang kok kon marai. Non, kula ndang dundang bupati grobokan kali bojo kula subuh-subuh patwal wis meleh. Bojoku kaget, lan jemput bojomu. Nek judule napa? Berdoa menuju pemilu damai. Langsung tajak nyanyi ya. Berdamaian. Berdamaian. Banyak yang cangkeme tukaran tambah aku kopyor mikirno kowe teng kula ora ngantek gembar-gembor insyaallah sarong anyar duh sarong lar gurga kaya batik ngene iki nggo apa guyon ho nggih wong kula sarong apik iku ora tuku kok. Mulane kula rokok iku bengane pas takziah Mbah Dol Gus-gus sarang kalih lasem. Mbah Sarang kula tau tuku rokok. Lah kula ya muni ya. Kula mondok suwi kok tuku rokok, Gus-gus. Goblok ta piye? Mula rokok Samsu iku sedina 8 plat, Mbah. Wis kadung sugih diapakno. Kandhani ngaji sing tenanan, madrasah sing tenanan nggih. Madrasah kok gratis aku ngene kudu muring-muring tae. Ya kok guyu. Semulang iku kiai apa tok-tok. Ron. Ayah, Bu. Bu, mula sedulur jonglir wak. Butuhe ngaji kok butuhe akeh. Wajah-wajah didikane Pak Harto yang ini iki. Enak zamanku le. Nggih wong sampean kuwasa dhewean saiki ilmune manfaat barokah. Pak Harto iku oleh didik iku nganggo trike Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi perintah sallu kama raaitu muni sholli. Ing baku kama raaitu muni Allah. Iku sing dilakoni Pak Harto. Sugiyo kaya kowe ndelok aku kalau dek menengae. Nah, kula iki ya iki nak bayangin iki bingung mikirno anake wong. Nggih. Nggih. Ngeten iki nak iso sing dilem bocahe. Iki lho anakku apal Hidayatus Sibyan. Iki lho anakku apal Imriti. Nak dikeplak sithik dilaporno ham. Hamburger. Kiai Kordi kita sabeti malah di pondok kok. Kenal Kiai Kordi sampean. Kiai Kordi iku lho sing kulite kaya ampuk. Mergo desane ngampuk. Nak ngombe kopi jenenge ngopi, ngombe teh jenenge ngeteh, mangan kerokan kendi jenenge ngampuk. Mulane Kiai Kordi kulite kaya kerokan kendi. Bu. Bu. Kok durang dalem tok ae. Ya Allah, ilmu niku murah napa larang? Nah. Lha kok ora bayar? Ya Allah, iso bocah iso salat mari sembahyang. Wis iki ngiras rejepan ya. Mari sembahyang coba ya Allah mengaji sa. Meneng ae. Ya. Iki menyongsong Ramadan. Iki acarane dober lho, Beb. Ya akhir sana menyongsong Ramadan. Wis ngira sawalan sisan. Gen ora patek modal. Ngene dijar apa ya, Beb? Gua ira wis. Wingenane
ning ge abus langsung utak uncal-uncalno. Wah, ora bandaku ae kok. Ya Allah. Bu. Kebahagiaan wau nomor setunggal punya istri. Iku lek sing tak takoki bolaku. Istri sa istri salihah niku. Napa? Nderek bantu sing kakung ing dalem urusan akhirat. Bergono wedok iku ora bantu sing lanang. Justru sing lanang nak metu ditakoni entuk dhuwit ta ora. Enten mboten? Wong sing lanang iku crita, "Dik, aku tak tilik sawah." Lho kok sawah takoki entuk dhuwit? Wong tilik sawah kok entuk ngantek sing lanang tak kon adol traktor. Duwike kekno. Nggih, iki dadi nomor kalih duwe anak sing apik. Bu. Bu. Anak sing abror. Nomor 3 kagungan tangga sing apik. Nak dilakon elek ora diceritakno wong, nak lakone apik dipiralno. Mboten paham nggih? Nomor sekawan rezeki nenek daerah dhewe orang ngluyur kok negara-negara. Rezeki ku jane marani wonge napa wong marani rezeki. Wong kudu golek rezeki apa rezekine sing goleki wong? Rezeki goleki sing muni kok wong loro. Galiane dolah apa? Ngantuk. No? Napa? Lah aku nek dikongkon wis sajane. Wong bupati wae wani ngongkon aku kok. Enggak, wae pek kono. Rene tak kei dhuwit iki. Lho, akeh ngene kula ngene langsung tawel-tawel. Endi bojo ngono kok ora ngopiorno wong lanang ku piye? Masya Allah Indonesia, tumpah darahku tercinta. Wahai utusan, ora iso ngono kon selawatan. Nah, nah selawatan kula niku Habib. Allahumma shalli wasallim ala Muhammad wa hasil bihi lil maram. Apal jadi selawatan kok nanti apalan blas non non alal kafi salatullah ala syafi. Iki lho kok ora diapal-apalan blas. Sing diapali napa? Bu. Bu. Kok ora diapal? Tajak nyanyi Indonesia ora apal. Perdamaian ora apal. Lagu Patayat. Mergo bojoku Patayat. Patayat. Sing tua tetep ora muni. Teladan cari sapa berguna bagino menjunjung kak dek kapan patayat wanita sing kandha sapa non setia trampil kala-kala menuju masyarakat kayak pucat TK. Hatayat berasas bersendi ahlusun ini rada di duit ibu antar menuju tujuan akhir adalah semuanya adalah wasi wasiat
merok muslimat wasilah, ngaji wasilah, sholat wasilah, kangge golek ridane. Mulane terus do muni ya Allah, ridho. Sing mlebono swarga niku rahmat ridane Gusti. Mboten sholat, mboten zakat, tapi ampun salah paham. Mergo ana Habibe Al-Haddad iku muni pas ngaji, sapa sing ditutup buku, nyawa dijabut, maca la ilaha illallah dakhalal. Ora ban. Dakhalal mlebu. Qala wa in zana wa in sarak ya Rasulullah qala wa in zana wa. Iku nak salah paham, ya Beb nggih. Dadi nak mati ae tak maca la ilaha illallah ora usah salat. Mergo tau krungu ngono. Dadi ora tau melu tahlilan. Nak meh mati agek muni la ilaha illallah. Wong ora tau muni, ora tau kulino, meh mati dituntun putune ora muni. Mbah muni mbah, la. Munine ya la to iku. La apa, Mbah? La dalah. Latu-latu. Mulane awake dhewe iku bejo. Njen duwe kiai-kiai. Dijak tahlilan. Tak ngoten nggih. Kok malah dibantah. Tahlil manut sapa? Lah manut kiai Mbah Abdul Qadir. Lah besok nak keliru sing cemplung nang neraka. Iki ramane niki Mbah Abdul Qadir. Manakep manut sapa? Manut Kiai Mujahidin. Nak keliru sing cemplung nang neraka Kiai Mujahidin. Gampang-gampang ngono nggih. Ngaji kok angel-angel apa. Wis dibuktekno ngono wae nggih. Angger ijeng ngersula berarti ya ngajine urung tenanan. Padahal ya diwarai sekolah karo Pak Sapar. Kabaguna kalau kesah cangkemmu aku. Pramuka tak pernah bersusah. Iki ora pramuka edan. Susah itu. Wong susah kok ora ana gunane. Kanjeng Rasul pesen Sayyidina Ali disuruh susah. Ya Ali alika bil khuzn. Fa inna Allah yuhibbu kull hazin. Berarti Gusti Allah mencintai wong susah. Nyanyiane kudu dibalik, Beb. Mari kita susah, mari kita susah. Susah itu pesan Rasulillah. Aku nyanyi nih omah tetep beda karo anak-anakku ya dibantah barang. Allah wujud kidam bako tak lagokno napa. Balonku ada lima, bolak-balik kok balon terus ada meledak lho kompor ijo. Allah wujud kidam bako mukhalafatun lil hawa. Ya muhubin wahdaniyat. Ndak ora ana dore, digemborno dhewe lah. Ilmu kaya sama batal. Didik pendidikan dan pengajaran sama enggak? Meneng. Madrasah gratis bukan pinter. Menurut kayak ngene barang gua apa? Alam boh. Ya Allah ge, seneng malah kadang-kadang niru wong Mekah dere. Wong Mekah ora tau iso guyu. Rajane emprengut kaya boyo kok. Nggih. Indonesia santun, ngoten nggih. Ya Allah halus-halus, Bu. Bu. Wong Arab pun nak maro Indonesia dianggap coklekan swarga. Golek apa sing ora ana ten Indonesia? Non, golek pelem golek ya ana. Mergo ora iso ngei jengen. Sing cilik dinyak pelem kiyong. Pelem sing dipangan jaluk neh jengene pelem jalukan. Napa? Lho, wis ngerti ngono. Insyaallah. Kok ngejak wong barang ora kudune alus lek. Ngono sing gaya imbe-imbe kaya Islame Slamo. Nggih, pramila sedang-sedang saja. Ngono sing kenapa orang Islam tidak bisa bersatu? Cangkemmu aku. Maca Quran ora tau. Yang bisa mempersatukan niku namung Gusti. Nah, iku butuh ngaji, Bu. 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 Ngene iki nek wis akhir sana ya do prei.
Kula ingenane ten ngene salafiyah kajen. Iki wau nggih enten sambutan wali murid mboten? Nggih. Saiki do ra wani wis tak lolokno. Wali murid ku nak pidhato sambutan isine papat. Ngene ten salafiyah ten ngene kajen, terus ten ngene Magelang. Sambutan ngono ngentek-ngentek wektu. Matur nuwun sanget dateng Bapak Guru sing mulang anak kula. Akeh tunggale ora muni ngono keplayu wong kowe aku. Kanthi matur nuwun ingkang tanpa pepindhan, selehna tak tampanane. Ora ana ekek-ekeke. Mulane aku ae ora dikei meja. Kuwatir nak nyuguhi. Iku sambutan wali murid sampean lungono. Nondi ae? Kaping kalih kula mboten saged bales napa-napa. Omahmu ra iso didol. Kaping tiga kula namung saged ndongaake kiyaine. Apa guru-guruku ra pecus ndonga? Kok ngeklek wis ndek anak kowe ya sampean. Nomor sekawan muga-muga gurune diparingi sabar. Ora sabar prei. Nun. Guru ngene iki ya Allah. Kadang-kadang diamuk sithik, dikeplak dilapurno ham. Nun. Ampun jam samene kesuwen. Mpun nggih? Pak Yai mpun nggih? Aku ora takok sampean. Wong wedok ki mesti dereng to. Sing lanang wis do ngeblak. Ya Allah nggih. Iki kula crito ngaji iki ambune apa kok kaya sate. Nun. Emi. Alah. Ngene iki ana sate ya. Sate. Dodolan remo. Tak kira meng masakno aku. Wulan iku anggere pengajian kok disugi sate mboten tak pangan. Wong gawene wis ndek dhuwur mau. Wong perkara pakanan iki ora dadi non tujuan nggih. Nggih. Ya Allah. Wong iki mbok piye kok. Kula niku pengalamane kathah. Menak bodho niku ndelok tangga-tangga. Anake kok ado-ado. Ngono iki ora ana sing takok. Salate anakmu piye? Mboten enten. Nyambut gawene anakmu piye? Teles apa? Nyambut gawe teles ya cublekno ning peceran ndase kono. Lego aku, Nun. Leres nggih. Ku nak wayahe kepepet goleki kiyaine. Wong sawah dipangan tikus kok goleki kiai. Apa kiai fungsine nggo tumbal tikus? Wis ngerti. Niki lho, Allah wujud ki gambar kok. Nak ana tikus mangan pari, ikut tikuse, ya kok menengahe lah apa? Tikuse, ya Gusti Allah udan niku kagungane, kula mondok ten gini lembang leteh mulai tahun 80, mangger wonten kekeringan, kula diparani jak sholat istisqa, mah aku landhe sawah, rasain lu, non. Wong kancaku ana sing gawe uyah kok aku melok salat istisqa Allah maskina. Aku ora dipisahi wong. Bu. Sampeyan tak kei pertanyaan Pak Paring nggih. Sampeyan urip kepenak karo rekoso milih pundi? Iki ora bocah TK. Urip kepenak kali rekoso milih pundi? Sing cetha. Ya. Enak menurut jenengan. Ukurane pripun kriteriane? Aku tak manut. Yo menang. Nun. Moh. Wong ana selawatan ngene-ngene pajare do ora salat to. Ayo. Lah maca dhewe ra yo iso le. Ngenang ngene. Toto-toto ora izin sing lanang. Teko omah wis kro totok ruwok ngantek sing lanang muni dik aja mbok coplose aku tak ndelok setengah menit iku ya ono kumpul bojo mambu terasi mulane sing lanang do golek begenggek. Saiki wong wedok nawani nyanyi kaya mbae sampean Waljina walang kekek mas mentrone mi bermeneh mentrone lho apa iki ponane Waljina. Iya. Aja ngenyek karo wong nak ditinggal setengah
jare sapa begege pating trecek. Lho ngen kula niku nganti ana tamu. Layah-layah ten omah kula ora ana lawange. Udut njaluk sang. Kula dikabari bojo kula ada PK mau pulang mentak sang. Aja dilokno. Aja kok apa ora buka dasar. Aja. Tak kaya amplop templekno bathuke. Alhamdulillah, Mbah, berarti bocah iku putuku. Andan nang duwe ilmu isin ayem, ora duwe ilmu kok ayem piye? Bu. Uripe. Iku dilakoni terus sampe rumangsa dununge. Muni ngono njaluk selawatan sabar nari najan akabe asange anggere wani nggo jawaban iku beres sikil kesandung mongah-mongah dleweran geteh misah ya lara ora misah. Alung nyanyi dier kabeh. Calon presiden mongah-mongah dadi ora dadi kersane. Lah ngamuk-ngamuk sapa? Time goblok. Time muni goblok kok mbok dadekno. Dadi ora dadi nyanyi kabeh. Diwarai enak kok mbah. Ngono jare milih enak. Sawahe akeh karo ora ndek sawah rekoso pundi? Non rekoso sing sawahe akeh. Lah nek sawahe akeh kok rekoso kepengin urip kepenak sawahe. Lah ora wis ngerti lah. Aku bingung nyawang wong. Ngono ya ana sing donga ya Allah Gusti, muga-muga anak kula sawahe kathah. Iki nek mloro anak lah. Lagi isu-isu artis-artis dan jegur sawah, wong sawah itu kok isu-isu melon Daud pekakase dikom-kom dewe. Pernah kesel. Wes kadruan dah wes beb, kadruan sing gampang-gampang nurutin ini berarti kon ngenang ini gede coklat tangane. Ya. Saiki wis ora ana nyanyian sing gari cokot boyo. Boyone wis dadi wong saiki. Ya Allah nggih, ya iki iki do mikirno putrane jenengan nggih, Bu. Muga-muga niki madrasah dados madrasatan mubarokatan nafi'atan salimatan minad dunya ilal jannah. Niki mangke pemilu damai aman nggih. Ora kena elek-elekan. Wong elek isih ana sing luwih. Bagus ana sing luweh. Kenging ngelem bojo aja ngliwati batas. Bojoku kula apik. Wis ngono tok. Ora kaya bojomu. Lah iki marai perkara. Bojomu kaya curut atik. Lho. Calonku apik ora kok ndak boleh mengonok-ngonokan. Kula semene lah iki bojoku seneng, ndek bojo ndek iku penak ora tau mikul jenazah. Wong aku mikul mesti jujuk-jujuk jenazahe mlaku dhewe. Wong digenteni wong dhuwur. Pirang-pirang dina tak kaya bojoku kekelen dhewe. Ora ngene, terus lho jenazahe kok mlaku dhewe. Nek ana langit cuwil kena Pak Sapar napa kena kula? Pak Sapar wong dhuwur kaca separo, aku menjelo salong. Ya Allah Pak Jaidin, Pak Jaidin luar biasa aku ae. Nek digaweno madrasah wong moh, digaweno pondok moh, goblok ta piye kok mulang anake wong, nek pinter dipek dhewe, nek ora pinter mbok piye gurune ngono akeh. Mulai turu-turune, nek ana mulang iki pondoke Mbah Mus tulisane penak kok. Ta'lamul ilma wa 'alimuhun nas, belajar sira ilmu, nek bar ulangno wong, nek ana. Mulane ora usah dikei plakat. Menerima siswa barna ra wis ana ya diulang ora ana turu. Wong gampange ora dosa mboten. Ora ana tuntutan leres. Alah meneng ae. Niki sing donga sinten Pak Yai? Mama ana kiai wae dipaksa
madrasah ora bayar. Iki lho selawat tebagane Habib. Nggih. Sampeyan tak layani ya ora iso ngono kok. Ya le buka. Ayo terus no 200. Lho ora muni. Nah, di zaman kini muda dan harusnya maju dalam pada sekolah memang zamannya, tetapi jangan lupa salatullah, ayo salamullah ala toha rasuli salatullah. Ala Yasin, anakku jangan maju terlalu kok terlambat, terlalu lupa agama, gak punya ma, lagi perempuan single sing di jalan raya gak kenal segan salatullah. Ala Toha salatullah. Ala Yasin, siang dan malam gandengan, bukan mukhrimnya juga boncengan. Ini ngejak selawatan. Wong wedok kok cerabane ini. Ini bojone kok kerasan nggih. Ale wae ketemu lagi yo. Omongane singkek. Kadet blok. Wong kula bojo kula Jakarta, kula Jawa Tengah. Nyatane iso akur kok nggih. Carane nang ngejak turu piye ya kedep-kedepan tok ngono ae. Wong lanang dikedep, wong wedok dikedepi sing lanang ndak bantah kok. Ana apa? Sereng gadek mun Al-Fatihah. Alhamdulillah bidai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ij'alna wa walatana banatina zuriyatina wa talamizan wa talmizatin wa nakhus rahmatin mittakhul ulum min ahlil ilm wal khair wal quran wa la taj'alna wa iyyak min ash-sharri wal dhalim wat tughyan. Allahumma alif baina qulubina wa qulubi ummati Indonesia wa zu'amai wa budayatia wa umara'iya kama alafta baina qulubi ahli jannah. Allahumma la tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma la tufarriq jam'ana hadha illa bi dhanbin maghfur wa sa'yin mashkur wa amalin salihin mabrur khawwirna fi jamil umuri hasiyah ghufur. Allahumma ja'al hadhihi al-madrasah madrasatan mubarakatan nafi'atan salimatan minad dunya ilal jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa alu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ana pangapunten wallahul muwaffiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. لم تقل كذا.